suwun rito lan wengi 1500 niku wis budal. Budal sak klosone. Kok sak klosone piye arep nyapa kok sak klos. Dadak Minto Darsono ngono ki nyapa. Aku kan nerokne MC-ne kae. Oh, jenengan ra duwe MC ngono kuwi. Gak duwe aku. Oh, apik kono berarti. Malu no aku. Meneng karo nyapa, Gel? Bucikan manuk. Biangan. Wong kok bagus saya ngene ta ya. Kayak Pak Lurah. Persis nom-nomane Pak Lurah ngeten iki mengurangi rasa hormatku kepadamu sayang. Nggih, pripun? Ya ora apa-apa ning dhuwur panggung ki awake dhewe ki kudu membangun chemistry to. Cuk. Lagi peng telu wis ora Lagi kuat. ping 3 wis nyerah sampean. Aku nyerah aku. Aku nyerah. Gak Nah, abi seimbang wae, berarti abi. otake gak Aku nyerah di seimbang. aku di. Selamat ulang tahun Mas Adi. Iya Mas. Momen to Mas, Mas. Pak, Aku kok ikut kesusu sih. tuwek men to yo. Pancen jorong duwe bojo kok. Selamat ulang tahun untuk anakku lanang. I love you Mas Adi. Pandang rasane. Ayo musiknya siap. Nangis sajroning atiku. Nalikan. Ayo bareng.
Selamat malam Sugeng Dalu nduk Brigel. Nggih, Sugeng Dalu like Kangkong. Salam sih salim sing karo Pak Lek. Pak Lek ya. Nggih. Pak Lek. Pak Lek iki bapak cilik ya. Pak Lek niku bapak cilik. Oh iya. Nah, makasih ya nduk. Napa? Pak Kangko neng kene iki wis ping 13. Ping 13. Iya, 13 tahun berturut-turut. Saestu niku. Kene lagi pisan kok. Kula lagi pindho niki. Pindho pisan. Nggih. Biyen wis tau rene. Pun tapi senes jenengan. Ulangi. Nggih. Sopo? Sopo ya jaman semono dalang lokal mriki paling jenengan kelarangan pas puisian. Rai. Urung-urung kok ya wis ngerek-ngerek. Aku wis dalang murah dhewe sak Kediri lho. Rumangsa kok iso larang iki lho. Ya ora mungkin nek Pak Kangko kelarangan khusus neng nggon kene Ngesong, ya ta? Ngesong Banjarjo. Iki sejarahe ket Mbah Sukron. Awit Mbah Sukron. Nggih. Tekan saiki. Dadi pomo Pak Kangko ning kono-kono larang wis yo mrah ngene. Nggih. Mula kowe barang yo ngono. Pripun? Lek neng kono-kono arep pira 8.000 10.000. Nggih. Kene gelem ora gelem 4.000. Loh, wingi janjine ora 4.000 Pak Kangko. Lah pira? Wingi 1.500. Wah, kakean berarti aku. Jenengan kokean berarti. Oh. Jenengan min malian. Ya min malian. Kula padahal 1.500 niku wis budal. Udah sak klosone. Kok sak klosone piye arep nyapo kok sak klosone. Pancen nggih Pak Lurah Ngesong Banjarrejo menika bolak-balik nanggap awake dhewe nggih to. Ya. Nanggap Dwijo Laras. Ya. Winginane kula campur sarian teng lapangan nggih. Teng lapangan Banjarrejo mriki. Nah, sakniki terus wayangan kalian jenengan. Awake dhewe bolak-balik ditanggap karo Pak Lurah, urung mesti awake dhewe iso nanggap Pak Lurah ya Pak Kangko. Oh iya no, ora mungkin. Pak Lurah ra iso dalang kok. Ya Kecuali ditanggap. lek Lurah Minto Darsono lah. Lho jenengan ngenyek. Ya lah ngopo kok Ngenyek. Lah kok dadak Minto Darsono ngono ki nyapa? Lah aku kan nerokne MC-ne kae. Oh, jenengan ra duwe MC ngono kuwi. Gak duwe aku. Oh, apik kono berarti. Iya ben. Iya. Nggih. Alhamdulillah. Dadi awakmu rene iki, Gel. Awakmu rene iki sing khusus untuk bayar awakmu. Kuwi Pak Lurah. Oh ngaten. Dadi masyarakat kuwi mbayari urunan nggo bayar Pak Kangko dan grup. Oh ngaten. Khusus untuk kamu. Malam hari ini yang bayari adalah Sumbangan dari Pak Lurah. Nggih. Oh, Pak alah. Samsuri, kudu mau apane? Pak Samsuri. Heeh, ya. Sing ngapunten napa sing gigike ompong niku? Ngawur. Nggih to, Pak Samsuri senes. Beda. Oh, lak sing wingi campur sari enten mriku niku Pak Lurah kersa tindak panggung niku kersa. Ning ora gelem joget, ora gelem nyanyi. Namung ngeten lho Pak Kangko teng panggung. Ha piye? Samare nek sing ngucul. Lah yo, mula men ngerti, men pirsa awakmu men luwih kenal, luwih dekat karo Pak Lurah diaturi tindak panggung. Oh nggih. Ora ketok sak kebiaran. Nggih nggih, Pak Samsuri ngapunten ganggu kamardikan panjenengan. Niki dipun aturi tindak panggung kalian Pak Kangko nggih. Mergo sing nanggap kuwi duruh sing ditanggap. Iya, nggih leres. Oh, support musik Mas, ayo Mas Soro. Monggo Pak Samsuri tindak panggung Pak. Ayo. Ya. Cocok tenan nanggap Prigel iso dadi peladen barang. Loh, multi talene nggih ngeten iki. Ya sok dadi nyanyi, sok ya laden. Kene wis. Kilo Pak Lurah. Wah, sampun ta? Malah ngurusi badokan ae. Loh, lah yo iki sing tak maksud. Rene nah. Kula pun gawa mic niki lho. Kae mic loro masa. Aku lek bengi iki jenengan mek cekelan manuk.
to joget Pak Lurah ya, nyun sewu di atas panggung itu cuma ada 3 opsi, jenengan paham toh? Apa? Yang pertama adalah nyanyi, ya toh? Yang kedua adalah joget, yang ketiga nyawer, jenengan mudeng. Cek niki mawon niki. Nah. Oh. Wes digarap Mbak Prigel mana iki Lah salahe nanggap nek. Salahe nanggap. Ngapunten Mas, Pripun? kalau wingenane niku mboten kok ringita, Nggih, campur sari. campur sari nggih. Nggih nek Pak Lurah Banjarjo ya tetep Mas Kangkon. Siap. Lah jenengan kalau milih nanggap Mbak Prigel. Nggih. Berarti ndek wingi keperanan kurang marem niki tangkap melih. Riyen mriki Mas. Sareng cuma warga mriki nyuwune Mbak Prigel ten ngesong. Oh ngoten. Nggih niku golek sing murah. Ono sing murah mriki. Nggih. Tur yo sing nganggur yo mek aku liyane main. Ya ora. Nggih, pripun Pak niki Pak? Pripun Pak Lurah? Pun jenengan tanggap bayari dhewe sampean menang untuk memerintah Prigel kon nyapo bengi iki ngoten lho. Nanggap niku menang Pak. Niki nggih. Nggih. Kan jaran mawon. Jaran. Lah wong kontrak era nganggo jaran nganggo jaran. Jenengan kagungan jaranan, kagungan kepange, ada kepange. Wonten to? Ngasto. Won ngaten mawon. Pripun? Kula niki mboten saged nggih to. Kula tak manut wargane ngesong mawon. Nggih to. Sing paling penak penyuwune warga ngesong napa? Mbak Prigel. Lek panyunane warga ngesong Mbak Prigel ken mandap ken mantuk. Wah. Pripun? Mandap dijunjung nggih. Ditanggap kok. Nggih. Iya. Pak Lurah, Halo. niki lagune napa? Gerajakan Banyuwangi. Sing sigerak nggih. Nggih no. Tapi Pak Lurah kudu nggih joget to, mosok yo meneng tok aku malu no aku. Meneng karo nyapa, Gel? Gocekan manuk. Lambemu. Emah aku. Jenengan ki kudu semangat ngono lho Mbak Lurah. Dadi lek misalkan kula nyanyi jenengan yo sing joget. Ben blocking panggungnya itu bagus ya Pak. Nggih bener. Mang tanjakne bengi niki Pak khusus jenengan Pak Lurah. Mulai senengan ra diseneng-senengke atine rugi lek bayar 5.000 niku lho. Ngapunten Mas. Apa? Sing penting warga dusun ngesong remen kula pun alhamdulillah. Oh nggih. Nggih to. Nggih. Nek memang ngapunten sedaya warga dusun ngesong khususnya Desa Banjarjo umumnya. Nggih. Nek Pak Lurah jenengan niku mboten saged joget. Mergo pendamelane namung ten Sabin. Nggih to. Dados lurah niku lak nggih wakile jenengan buruhe jenengan. Nggih to. Lah kene Pak Lurah joget terus rakyate nopo? Bener. Nggih to. Laras. Matur suwun, ngapunten. Dadi Pak Lurah niku Wong iso kula ning niki sawah. jogete kula wakilaken Mbak Prigel. Oh ngoten. Mamulo nggih. sekawan ewu. Nggih. Sopo mau metang ewu. Dadi Aja Pak Lurah dibukani iki- kene to Pak. Ora. Aku isin Iki niki aku. transparan kok, ora usah dadak isin. Dadi iki sing ngenyangne nggih kula Pak niki Pak Lurah. Nggih, Nggih, padahal omong mboten kula mboten Njaba purun. niku lho ya 8.000 setengah. Pancen Setengah ngapunten, megap-megap. pancen Mas Kangko dulure lanang tiyang ngesong ya. Nggih to Pak, Bu. Nggih. Ah, Ya. Dadi Pak Lurah iki senengane ning sawah, Nggih. senengane macul. Macul. Kula bengi iki kowe dadi sawah, ganti pacul Pak Lurah. Lah. Ya, ini berarti opsi pertama dan kedua tidak dilaksanakan oleh Pak Lurah ya, Ya, toh, Pak Kangko. ya, Berarti ya. Mbak Lurah ini melaksanakan opsi yang ketiga. Apa tadi? napa sebenarnya? Nek kula winginane mature opsine sing penting ngesong remen gitu gratis. Tapi nek Mbak Prigel opsine mesti nyawer. Nggih to. Pak Lurah. Kula mboten sangu iki pasang. Alah, Pak Lurah. Mungkin lek jenengan sabar toh, kula setore nggih mriku. Ya, gerajakan ta. Gerajakan. Dibawani sik ora, Gel. Mambiat Mambiat nih, mayong. Kalau sinden ki mungkin madang sik. Wah, ya ini kok metu ndok. Ya lah cah kok ya mentolo kancane nyambut gawe terus madang. Ya, dibawani sik. Ora marem nek ora dibawani. Ayo. Ayo, Gel. Mambiat mayon pamat
nggo kendang Banyuwangen. Iya. Nggo kendang Sepong. Dudut ben ketok rame iki ta Pak Kangko. Iya no. Ya. Dumpak berat. Jleng ngono, Pak Lurah macul prige. Jenengan sing jenggleng kula. Ya. So Suarane gandeng senyum toh Pak, tangane iki lho. Lah senyum untune ompong terus jenengan. Lah malah HP ISIS. Gandeng belam biangan. Madep rene lho Pak. wis depake brutu barang Pak Lurah tenang piye iki. Ya. Nyeram biai no suwan toro Kumpul ke? Masalahnya anu gelek ngelek manuke ora dicekel. Kowe malah kualan. kualan. Nah, Pak Lurah niki yo nyuwun sewu to, Pak. Napa? Yo paribasane kethek mangan klenteng niku to. Apa kuwi? Wong wis tuwek ora iso ngalor. Iso ngawur. Nek iso ngalor ya kudune lek enek bokong ini kan kudune ya piye ngono ta. Gak ngerti rahasiane ra? Napa? Pak Lurah meneng ae mergo wedi karo Bu Lurah. Bu Lurah teng mriki. Heeh. Anu Bu Lurah nyuwun sewu jenengan tumbaske oskadon kedap teng Indomaret mriko nggih. Iya. Pianyu wangi kulon kenang kidal sekarang. Pak Lurah orang efek belas. Belas. Anu wedi napa gila kalih kula? Gila. Mboten. Oh mboten gila. Tak kira lak gila. Los pun mboten apa-apa. Los. Los. Ya lek los yo joget. Tak jumeneng mawon. Pripun nyawer yo urung duwe. Mengke lek wis lagu entek. Lorlan kidal alas hang keliliat jenengan ajeng nyanyi kok tak maca niku bareng. Ajeng nyanyi, ajeng nembang. Ngewangi kula. Gregesi, jenengan gregesi ta Mbak Lurah? Oh mboten, sapa omong gregesi mboten. Dicekel ngeten pareng ta?
dicekel ngeten parang. Los to, lho wae dawe los. Heeh. Iki sing wedok ngetek ngono mesti. Kon ndi iki? Belam biangan belam biangan Yuk. aja aku suara siji sama suara loro ya Mas. Ya. Nah. Ya wes aku suara loro sama suara siji. Heeh. Tak sangoni selawe. Anu Wisnu. Anu Briga suara siji, Wisnu suara loro, lah Mbah Sumo bawuk suara asu dadi Jenggong no. Kuk malah elek. Ya. ayo. Tanah India Kumalaring Gumalyaring Taman Sari Nuswantara belam biangan Gumalyaring Taman Sari Nuswantara belam biangan Gumalyaring Taman Sari bener omongmu ge. Kenapa? Kaya Mbah Lurah ki mur meneng adeg kaya. Ora Lah, ngrespon piye-piye ning kowe ngono. Lah nggih makane kok ya ora piye-piye ngono lho, Mbah. Nek senyum tok. Joget nggih. Ya wes, gak apa-apa cah. Ya, monggo. Ya. Apa ki mang lagune? Gerajakan no. Dino. Ya. Gerajakan nggih. Ya, mangga, yuk. Yuk. Gerajakan
Ampun lho, Pak. Ampun rampung lho niki mboten krasa. Mboten krasa nek bar niku. Kula sing gak krasa. Nek gak ngene ya ngene. Sebel aku. Marah aku. Mbak Lurah, pun marem napa dereng? Sampun. Sampun nggih. Mohon warga ngesong sampun marem. Oh dereng. Kalau manut wargane mawon. Nek dereng berarti tasik malih. Nggih to? Malih. Manu. Yo pantese nggih Pak Lek. Apa piye? Yo piye ngono lho, sak lagu ki biasane lek tekan mahku yo bensin rene yo 250. Kok lek rong lagu yo 500. Jenengan ACC apa gak? Los nggih. Apa mun dikontrak riyen kok nggih to? Ya, nek mun dikontrak kudu kanton nyambut damele. Oke? Lha iki pancen iya kula yo wis lunas dadi rene iki nyaur bau. Nyaur bau. Nggih, wonten nuwun nggih Pak Lurah. Yes, Pak nuwun. Panjenengan sehat selalu. Muga sesuk belajar nayup nggih. Njing belajar joget dadi lek penyanyi-nyanyi ben iso joget. Nggih, Pak nggih. Yes, Pak. Mboten usah repot-repot, isin aku. Malu. Anu mboten usah bayaran kowe akeh. Loh, aku gak to, gak tenan to. Jare mau Ya ngoten niku abang-abang lambe lho Pak Kangko. cegat kono dicegat ning kono, cegat. Kowe lungguh ning kono. Nah, ning kono. Nah, matur nuwun. Nah, ngono lho ganteng. Oke. Pripun iki? Ngono wis gawe ati seneng. Gen tambah sehat, tambah dawa umure ya. Pak Nggih Lek. lho. Aku yo duwe wiyaga. Ya. Wiyaga ya kaya Pak Lurah kuwi. Pripun? Meneng ae. Ning kowe tak kei tantangan piye carane supaya iso interaktif karo kowe. Oh, pundi? Sing pundi? Ayo Ardi. Niki. Utuh. Lho, Ya. Mas Ardi, ya. Mana Mas Ardi? Sing di mi. Yo disupati musik ya. Yo, supati musik. Ayo Adi, ayo. Yo becake kaya Pak Lurah niku meneng ae ngono. Oh, Idolane ganteng, Pak Lurah. emak-emak Indonesia. Eh, Ayo, support musik Mas Coro yo. Ah, support. Mas Ardi. Sing pundi? Ayo ngolek ngadeg. Musik muni ayo. Oh ya. Hale. Terus. Kowe kudu pinter, agresif, piye carane bocah iki gelem ngomong. Mergo kaya Pak Lurah mung glenah ngono kok. Kesengsem kula Pak Alek. Apa? Wong kok bagus kaya ngene ta ya. Kayak Pak Lurah. Persis nom-nomane Pak Lurah ngeten iki lho. Heeh. Irunge ya mangir. Pak Lurah ki nom-nomane pancen resik putih ngene iki gandeng sobo ning samah dadi ireng. Nggih maling ngedop. Heeh, ngedop. Masya Allah. Ya Allah senyummu. Iya. Loh, Mas, sampean gisul. Mboten, Mas. Kok sanu di gigike Pak Lurah kemang Cepat rono nih. cepet pindah rene. Ya Allah wong kok bagusan porupo ini ya. Dipun iki. Dipun iki, Pak. Apa? Aku bingung aku saking gantengnya lho Pak Kangko. Ngapa? Kula kene nyapa? Heh, aku duwe bedhekan nggo sampean. Apa, Mbak? Sampean ini kan Mas Ardi isi to. Nggih. Lulus. Mesti terkenal lulus ra? Ah.
Sampun. Sampun. Berarti kan terkenal dengan kecerdasannya ya Pak Lek. Oh iya no. Iya. S1 kok. Iya. Tanpa mengurangi rasa hormatku kepadamu sayang. Nggih, pripun? Ya ora apa-apa ning dhuwur panggung ki awak dhewe ki kudu membangun chemistry to. Nggih. Ngene. Aku mau mengetes, orang mengetes ya pengen ngerti keseimbangan kebalensnya apa ki jenenge verbalmu Mas. Jadi keseimbangan otakmu, ya toh. Jajal sampean muni jambu ceblok benjut peng 10 tapi cepet ya toh. Mengko dhisik. Mengko yen sampean berhasil tak utangi 200. Lek sampean gak berhasil, sampean ngai aku 300. Yo malah men. Yo sampean durung karo wani sondang jajal. Peng 10. Jambu. Jambu ceblok benjut peng 10. Cepet. Ki melatih keseimbangan otak verbalmu ya. Yo sewu nggih Pak Kangko. Oh iya, antara otak kanan dan Jambu, otak kiri. Otak ceblok, kanan dan benjut. otak kiri. Jambu, Jambu. ceblok, benjut. Oh, toh. Heeh. Tapi cepet ya Mas. Cepet. Ya. Kecepatan Kleru, 120 km per jam. Ya. Ya. Jangan nganti kleru soalnya bahaya nek kleru. Dicucuk ki sana. Ya. Jambu, ceblok, benjut. Jambu, ceblok, benjut. Jambu, ceblok, benjut. Jambu, Lagi peng 3 wis ora Lagi kuat. ping 3 wis nyerah sampean. Wedi ya Mbak aku. Wedi. Ku nek Wedi lek keceplosan. nggih no. Wedi lek muni jembut. Malah dicetake. Ayo, lek asine do ngerti kuwi kok. Dedeng, Pak Kangko, Pak Apa, Kangko. apa, apa? Jajal kuwi mang. Apa? Jambu ceblok benjut ping Jambu 10. Halah wis teko jambu wis sorontolen. Jambu ceblok benjut, Heeh. jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut, jambu ceblok jembut. Hei. Ndak ki lho tenanan iki. Ki arang-arang lho iki sindak nyawer dalang iki. Sik, tak Angel jemput. e. Tak Cepet jemput. angel. Ki lho. 200 to. Nek aku lek 200 ae. Ya. Sik Mas, rono. Ndang Pak Kangko. Apa? Nek baleni ping 10. Wis 10 ya, diteng ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jamblut. Jamblut piye to? Jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut, jambu ceblok benjut. Cepet, jambu- kurang cepet. Bok jem. Angel, aku nyerah aku. Aku nyerah. Nah, Gak Adi seimbang weh, berarti Adi. otaknya, Aku gak nyerah di seimbang. aku di. Nah, ayo. Aku wedi ya Mbak. Keceplosan man. Loh malah sing disenengi wong-wong ya ceplose kuwi lho Mas Ardi. Ki berarti aku ra sida nyangani jenengan 200. Ora. Dadi jenengan ngai kula 300. Ya, ambek. Kan ra iso mau janjine ngono. Dadi kan Ardi kan jenengan wakili. Setuju nggih? Dalang tipis kok piye. Alah nek kapan kae rasangu no. Nah. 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 Ngatur nuwun nggih Pak Kangko. Nah, Sing ngene iki lho carane garap dalang nek gitu jarik ya. Nah. Pinter aku. Ngatur nuwun nggih Pak. aku nyerah aku. Saiki iki gak sida. Ora sida. Beneran utuh. Ya. Sapa Mbak? Yanto iki pacare Mbak Cungpe. Dek isone malah sing mburi tok. Nggih, iki kok nyapa Mas Ardi? Nembang. Mas. Kok nembang mau piye ngomong ya. Entah panggung kok. Ya. Nembe gerok ya Pak kula. Heh. Nembe gerok iki pilek. Gerok. Gerak ora apa-apa. Sing penting nembang. Ora nyinden ndak gerok. Ayo Mas, iki spesial untuk Mas Ardi ya Lek ya. Lagune. Ayo. Nyanyi semuanya ya teman-teman. Mudah-mudahan diberi umur panjang sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun Mas
dari Pak Kangko. Ini ulang tahun ke berapa di kan? Yang ke 24. 24. Sik enom men to Mas, Mas. Nggih. Aku kok iku Pak, susu sih. tuwek men to Ayo, ya. panjen jorong duwe bojo kok. Selamat ulang tahun untuk anak lanang Albertus Adi, semoga kedepannya tetap diberikan keselamatan, kesehatan, panjang umur. Nggih, matur nuwun Pak Kanggo. Tuhan memberkati ya, Le. Amin, amin. Jenengan ngasih gift apa? Hah? Ngasih gift apa? Aku mendino ngegip nek pas dek elek. Kene sangu, sangu. Apa? 100. Ya. Ya Mas dari Pak Kangko. Nggih, matur nuwun Pak Kanggo. Ya. Sama-sama. Lah kowe? Persenan karo aku kudune aku sing njalukke. Iki gak apa-apa wis, sampean iki hadiah komahku. Dadi 50 komahku 50 Pak Kangko. Ya, ya. Anu Bang apa? Caloro. Karo sing ngadeg bisa. Apa, Mas? Apa? Apa karo prigel kok wedi? Biasane ora wedi lho karo wong wedok. Dedek Pak. Hah? Dedek Pak. Ndredeg. Ndredeg kok ndredeg barang to Mas, Mas. Nyapa Apa ngrupaku ya? ngedeni ngono apa Apa ya, piye? Mbak? Kas Lintang yang Asmoro. sejati apa? Kapersna sejati. Lintang Asmoro, Dewa Lintang Tresno. Ayang-ayang men. Ayang-ayang. Ya. Ayang-ayang ya. Sing nganggo kae lho Mas. Nganggo gamelan kae lho. Enggak kuat Mbak aku. Oh ndak kok tak junjung. Lagi batuk. Ya oke. Lah yang malah dhuwuri. Ya. Di rada dindek kero. Nah, ya. Sapira Mas nadane sepira Mas? Sapira Mas. Karo anu sisan sapa nduk Ika, ayo Kak. Ah, ya. Mohon asin nyuwun ayang-ayang. Mas kowe sing tak sayang. Anu dindekne sitok, nek sitok. Duduk nih. Ora iso medun ke kibutmu kayak nang sorno lho. Kang Mas kowe sing tak keduren kurang meduk sitok, Mas. Lah yo nyanyi butuh nyaman toh. Ya, Ayo. Kang Mas kowe sing anu sing balik ke awal Mang Mas. Yang pertama Mang lepas. Ayo jadi. Kang Mas kowe. Jadi Nimas musti kata sayang lalilo aku kudu kelah. Nimas musti kaneng ati treng aku siji. Wah Mas, sampean gak kuat sakmono Mas, keduren ya? Rada keduren sithik. Anu rada didurne nih Mas. ya kok ya ora kuat no saya ora kuat Oh no. iya, rada anu ndek, rada ndek. Ya. Ya, Ya apa? Mas Adi dan juga adik Ika. Nggih. Ayo Mas Joro, diaturke lagune ayang-ayang. Yo, kaya apa? Ayo yang.